Oke dulur, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik nih channel wong desa. Kabeh bahasa Indonesia wong Jawa mesakne ra iso ndelok YouTube ya to. Mesakne ra ngerti. Jadi jagani wong tua lek ndelok YouTube lho, guys. Iki isu-isu aku wis mari mepeni gombalan. Wis mari ngresiki kandang, lah saiki aku mumet. Pitik netes musim hujan ora duwe panggen. Lah tadi kok ini iki keadaane, guys. Sirahku mumet pitik netes. Pitik netes kabeh ora duwe panggen musim hujan. Pitikku mau mati sitok gara-gara kudanan. Terus keplindes mboke paling no. Keplindes mboke dadi akhirnya mati. Ya ini kurang ombo. Tadi mata gitu. Lagi kutil gitu sitokan yatim piatu. Jenes guys. Jembrek lagi sakjane pitik wis wayahe ngumbar. Nah tapi rong duwe umbaran dhewe. Akhirnya ngene iki. Ayo medok. Medok, ya. Ulune wis mulai ganti, wis mulai ngulami. Iki pitik bok-bokan. Lah ndur dhewe pitik Jawa kae, guys. Elek. Apik iki. Warnane apik, cuman pitik Jawa. Iki jagane pesilat SH. Besok lek wis wayahe sasan. Iki ngono jagane sing diarep digawe ning apa lak ngarani tes-tesan. Besok lek wis wayahe nganu digawe jemuran. Duh teliye. Besok lek wis wayahe apa? Lek wis wayahe bulan saiki sakjane tapi sik. Nah iki calone sing digawe pesilat. Ini Jawa iki lho. Insyaallah bulan 4 di kanggene. Kabeh 9. Kabeh 9 sing BK 10 ding. Sing BK 8. Sing Jawa 2. Ini. Ayo. Kurangnya masalah. Ayo mlebu kandang ya. Ya wis lur, ngono ki mau wae. Wis umur karo pitike. Marine aku arep adus, salam sukses teko ini YouTube wong Jawa ya toh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo madang.
aja lali